dalam piye kira-kira cocok apa enggak cocok no cocok bocah wedi lek iki do tenan ora kaya sing wingi kan percaya moga ya wedok percaya buket nek ora ngandel bukitno iki wadon asli lho ora kaya sing wingi-wingi nek sing wingi-wingi dipencet ngono nek niki mboten masa saya Jajan ora apa-apa lek bengklis gede ora apa-apa angger sing palsu moni niki angger sing asli moni ndut wis sing asli yo gak muni to ya wis dalam apik ya dalam apik iki bode-bode seneng romansane aku tak kirim bojone iki bojoku sak pateni lho mau beli CTM 2 kilo nyapa bojomu pateni lha sampean kok gak ngerti kondangku kondange pripun aku bojo tak telu apa bojone dipangan mati kabeh oh mati sing pertama mati ini keprime kepidik sing keloro kesamplok mencelat sing ketelu tak idoni mlonyong walah semua ibunya kok mati kok jalan sampean gejal apa ya ora aku utangnya sing akeh kok mekar BMPM binaan tau lunas BRI ya Reng nggih lanjut monggo lanjut ya Pak lanjut Zaman kok apa ya satu ngono karo aku. Gak ngono. Pak Lurah ket mau wis usel-usel aku palang siap-siap nek cuma langsung lagi mrono. Sing arane seniman ora kon duwis kaya ngono lho. Sing arane seniman ki ora karo njaluk duwe kaya ngono, kuwi njaluk saweran karo Pak Lurah ku ora kena rek. Tapi nek parang njaluk, aku jalukno sisan. Oh. Dalangnya pada baik geragas. Kan. Pak Lurah sing mundi ya? Pak Lurah sing piyayine nem piyambak. Sing paling kalem dhewe niku lho. Lah kok kono sing Pak Lurah siswa. Monggo Pak Lurah. Sing ndi Pak Lurah iki? Sing niku. Nah, oh niku. Iki karane wis dikarang Reng. Mbok muga-muga diparing rejeki lancar, kira umur panjang, rezeki ora barokah. Badhe nimbali awake dhewe mele ning wayang golek. Alhamdulillah. Mugi-mugi kelaksanan dhewe nggih. Tapi ra nggo gareng. Wau Pak Lurah sanjang kali kula lho. Heeh. Garenge arep medal, reng tolong reng. Napa Pak Lurah? Dalemanmu buangno payon ben terang. Aku nyetujui Pak Lurah sanjang ngeten niku langsung tak copot buang ning dhuwur langsung terang. Bae iki sama nganggo dalan. Ya pada keri iki kan Jen. Ning ora kaya ngono Mbak Deni, iki mau panjenengan kalih kula mlebu wonten transitan rak dibukane dalan kalih mriki kalih Hansip. Nggih. Pak dalange teko. Wah, Mbak Deni rawuh. Nek gareng mau ora. Kae malinge kecekel. Ku piye rek kok yo ngono ki rek? Rumangsane opo raine aku rai maling opo rene? Maling. Monggo dipun lanjut. Ya monggo. Tresna tulus nadyane ku
Jawa, yo. Sibuk. Boleh kompak kok, luar biasa.
Matur nuwun sampun dipun aturaken gubuk asmara sak bawane ya, Reng. Alhamdulillah.